Sugeng sonten sedayana. Surup ora iso. Ya, Dik. Surup ora iso. Ayo nyamen mendung kowe. Iso. Ayo. Ditakoni atik ora jawab belas. Tak kok ambek mloro ati ya. Lah kok mloro ati piye? Ana irung kok amblek itu mok tak pokoke ku. Bokong tipis. Weke sapa, Dik? Disauri nek iku. Disauri, Dik. Bokong tipis ya duwekku. Apik. Heeh. Sing paling gregetno. Apa? Dodo tipis.
Wae sapa Dik atik terus. Lah sing kerajingane ya kowe kok. Lah takok kok mblarak-mblarak teko ndi. Bareng tak takoki ana sing ngene. Ya ora dadene iki kondang ra kaya pajak aku. Lho kok iso? Lah metu dagel ngebon sinden dhewe kok. Ayo Iki kondang. ngaturke gunging panuwun Dik. Heeh karo bapak ingkang Gamengku Gati. Bapak nganu. Kene mbok guyu lek iso. Oh iku nek tak suwek-suwek lho iku. Ora mbok suwek dhewe kok iso. Kowe ya kudune ngerti Adik. Mosok sing kagungan kersa kok iso ora roh. Rokok jatahe jarum wis mbok udut Jarum. lho. Daharan jajanan ket mau full ning guri wis mbok pangan. Lho sing duwe gawe sing kagungan kersa kok iso ora ngerti asmane. Aku ora dibeceki ya. Lho kok ora dibeceki opeh ora dibeceki lho awake dhewe dirawuhke lho Dik. Iya kok iso. Bodhom kok ora karuan. Maaf lah kaya ya reti. Lho kok malah takon iki piye bocah iki? Lah ngene. Kiki mang dak rokok jatah mang merek ndak wis mbok udut. Wis tak dol tak jel Lah rokok. malah mbok dol. Heeh. Lah daharan jaminan sembarang dengah ya wis mbok lek. Tanduk ping 5. Lah iya. Lah wong sing duwe gawe kok ora roh asmane bangeten kowe iku. Iya sepurane aku Iya. ora ngerti ya berarti ya roh. Lho kok malah takon aku iki lho. Kok malah aku gak entuk apa piye? Bocah kok iso ngene, sembarang dengah lho Dik awake dhewe ning kene iki dicawisi. Ora kurang-kurang. Kudune matur nuwun. Terima Bocah kok kasih. bangeten sing di omah kok iso ora ngerti asmane. Sing dadah damel jenenge sapa? Lho kok iso takon meneh cah iki. Kowe roh ta ora? Ya ora. Ala padha rare ngono kok iso. Bapak Jar Juwi lho. Bapak Jui. Wah kaya iwak Jui. Wah kok mbok padakne Pak. Bapak Juwi niki gadah napa nek gadah damel Gadah damel. netake Kang Putra ngitanke Kang Putra. Nitane piye gundulmu apek kono. Mau Iki ngitan- nikane netakno. Sakmo jere wis delange mau. Oh walah alah alah bener. Apa? Mulakman. Bathuk nek kakean mendring ya ngene iki lho kowe iku. Ora kakan mendring, Bang Plecit. Ya iso. Aku mau ana rumah tak rungokno tetan. Tetakan kowe iki acara wali maul haus Lho. nikahan. Oh, berarti ya nganu. Aku berarti. Lah ya kowe. Lah ya sunatan ngiras-ngiras nikahan. Ora ana maksudnya. kok sunatan ngiras-ngiras nikahan ya nikahan tok kok. Loh, lah dinikahno nek urung sunat apa iso nikah? Sunate wis diemben ya Dik aja mbok bahasa iki. Ngomongan kok bulet ae koyo bar mangan oli le kowe iki. Lepasin kok oli. Ya pokoke awak dhewe melu ndedonga. Ndedonga. Sing penting Mas manten Mbak mantene ya ta. Iya to. Didongakno wae muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, murah sandang, murah pangan, cedhak ing rejeki, ada ing bilahi. Sementing dadi manten aja nyuntuh Mas Deni. Aja aku mau ndonga, Pak. Aku mau ndongakno manten. Lah apa kok mau dongakno manten? Apalah aku mantenan ping pira dikocar-kacir kabeh malah mbok kon ndonga iki malah. Iku tareh uripmu kok iso. Lah mulane wong sing setia karo bojo. Lah aku mbok anggap ora setia piye leh. Lah setia ta ora? Lho aku nek karo wong wedok iku ya paling lemah lembut go. Alah gawe pro wedok paling lemah lembut iku lho. Saiki umpama dikon milih iki, Iya. nek rong ndek bojo. Iya. Taweki saran supaya nek kowe nek omah-omahmu awet. Asarane apa, Dik? Kowe golek bojo iki sinden sing tuwa-tuwa. Bodhone lho cah iki lho. Lha apa kok bojo? Lho cah nom kok bodho ora karuan. Lho apa? Lho golek bojo ku ya sing melenuk, sing ayu, sing enom lapor nek tuwa-tuwa nek presiden nek tuwa-tuwa iku. Sinden nek tuwa iku wonge lomo-lomo. Ora bakal geger kowe. Alah-alah golek bojo ku ya sinden olah sing enom dijak buah pantes adik. Sinden nom iku aja nek sinden nom malah sinden tuwa. Lah kok iso? Nek sinden tuwa iku wonge lomo-lomo. Lah kok iso lomo? Umpamane duwe dhuwit 50.000. Heeh. Dik, dhuwit 50.000 wis tak nggo tuku rokok 35 umpamane ya lho. Iya. Saurane penak. Piye? Ya Mas, ya Mas. Saurane yo Mas Yo yo Mas, yo Mas. Berarti oleh. Oleh umpamane dhuwit 150 tak nggo dadu Yo umpamane. entek nggo dadu. Sepulane Dik, entek. Saurane ya penak. Piye? Ya Mas, ya Mas, ngono. Lho mungkin nek muni mas nek cangkemmu iso sumur plek iki. Aku ngepasno Yusarija kok iso. Iku piye lek kok iso? Semono lho kowe Heeh. walat. Iku yo mbokmu iso mbondang yu. Ora dadek. Lah nek beda nek sinden senom, Iya. ora sing nyanyi Dek mau. Lah piye? Ngomongan sithik larakno ati. Lah kok iso? Umpamane dhuwit 2.000 ya ta. Sing irung amblek mang. Iya, alah Piye? jebok ngono kok.
dhuwit karek 2.000 dienggo anak sekolah Dik saurane sithik nglarakno ati. Piye, Dik? Mane. Ala cangkem Aku mau pancen niku senggaan sinden nek mane-man. Lah Lha iku ya ancen senggaane sinden. Mula kuwi awak dhewe kudune dadi pemuda sing ora lali karo seni. Lho awake dhewe iki tetep kudune budaya, Adik. Alhamdulillah Bapak Jui sak keluarga iki yo budaya mantenane ditanggapno ketoprak agung budaya. Lha jaman kowe dadi manten nderekno nanggap ketoprak. Lho kowe iku lah ngenyek aku apa piye Lah kok ngenyekke piye? Lah aku tanggap manten ora terima nanggap ketoprak, Dik. Kowe manten gak nanggap ketoprak? Lah aku dhisik sing kondang-kondang palapa monata adela sembarang dengah dadi siji. Iya. Duwe kok akeh men. Lho aku yo ora sombong, Dik. Nek kamangka palapa teko kene 100 luwih lho tanggapane. Ora sombong, aku ngantenku tak tanggapno malapa monata adela pokoke dangdut sing rega larang-larang. Entekmu paling 500 juta luwih. Ngomong sapa? 1 miliar. Oh, gak. 2 miliar Ora, Dik. Lho, kok ora entek akeh? Tak setel kaset iku lho, Dik. Oh lah demit wong kaset kok mbodono wong ki lho. Ngene Mas. Piye? Gandeng iki acarane ketoprakan. Oh iya. Kowe kambek aku aja nganti kalah. Lah kok ora kalah. Lho kudu iso ngetoprak. Lho kowe iso ta ora? Bocah kok takon kok angger ae. Lho kowe iso ta ora? Lho jenenge ketoprak mbok anggap ora. Lho iki jenenge lah apa ora ketoprak? Iki awak dhewe ora lagi melawak to. Lho. Beda meneh. Iki soal aku untuk cakepan. Cakepan apa nih? Lho toprakan ah, Bro. Lho aku mbok jak ketoprak. Iya ning ya dijuwek akeh-akeh. Lho kowe iki ngenyek aku apa beleng iki lah iki bambangan lho dhisik iki. Ora ana bambangan kok ndek iku. Tumok ta apa? Lho gagah gede dhuwur ndek ngene iki iso mbok nyek. Gagah gede dhuwur tak ngono. Ndek ana ndeke ngono. Ora ana ndeke kok ana kok dhuwur kok ndek iki lho. Kowe iso berarti. Lho ngece apa piye Iki latihan sik ya ta. Golek lakon sing gampang-gampang ae. Lakone apa wi? Lakone digawe suminten. Lho, Hah? suminten. Sing suminten edan. Kowe dadi nganu. Aku dadi nganu. Kenapa? Aku dadi nganu ndek entek 350 tok moh. Salam ora gelem gajah. Lho, cah iki malah tekan kono. Omongane. Ya Cuwilik kok iso tekan kono ae lho omong aku. Ngono nganu kok entek 350 lah apa? Lah terus kon piye? Ngene lho, aku tak dadi bupati Galek Debyo Ngalim. Oh, macem ta ora? Kowe dadi bupati Galek. Bupati. Lah aku. Lah nek kowe pantese dadi leak. Leak gundulmu. Ana te bupati Galek iso ana leake barang. Mbek-mbek ngoni-ngoni ngono lho. Dadi Raden Broto lho, macem ta ora? Lho, aku dadi pangeran. Oh, dadi bambangan. Balah. Lho perkara dadi bambangan ya alusan ya genah aku ya. Siap, Jos. Lho. Ngene. Duduk. Nggo kentongan. Wah, jalukane kok angel aja. Nggo kentongan jaluke Kang. Aku mbok dadekno Pangeran Bro. pangeran. Lho cocok nek aku iki. Sumber kene iki dhisik ana ketoprak aku saya lek. Ketoprak sumber budaya. Oh, sumber budaya ya. Sumber rezeki ngono apik. Ya, jajal ya. Nak ana sing Ambo kan lapoi. Geblak ngono jak apik. Lho takon tenanan kok iso. Lho ketoprak lah apa? Aku dadi bupatine. Kowe dadi bupati. Keng putra Raden Subrata. Ya lelek. Ora ajar ngono malah kowe. Lah piye nang? Ora kok piye lelek nganggur iku. Lah mbok jare mbok kongkon semaur. Kula ingkang dawuh Rama, tapi bosone ketoprak lho, Bro. Ngono. Iso ben ayahi wong loro ae. Oke, aku tok-toke kok kene. Kok kene. Oke. Subrata sowan marang Rama, Ger. Kula ingkang sowan Kanjeng. Lungguh sing prasaja pangestuku tampan ana. Injis kula tampani kanthi asta kekalih. Muni ije kok nganti ngobos barang ya. Patih. Patih. Sinten pati? Kowe dadi patih atau mok loro kok? Dadi patih. Lah mek kursi dadi patih. Lah aku dadi patih, Mbah. Dadi patih barang aku ora mok loro kok iso. Dadi patih. Nah, iku. Lah, sip. Patih, Pripun? piye uripe para kawula ing Kadipaten Galek? Wah, sejahtera. Kabeh wis ana kabeh Kanjeng. Ora ngono ketoprak ana kabeh barang itu mok ta apa kok? Lah sak arek aku kok iso. Yo patihe kowe. Ha, pati aku kok. Ya wis melu seneng ya Teh ya. Mboten usah nderek seneng. Kenapa? Kersane sing mriko sing seneng mawon. Oh, iya lho, bupati kok mbok amuk. Bupati kok mbok atur. Nggih. Tumenggung
Tumenggung. Sapa Tumenggung? Ya kowe to pramok loro kok. Tumenggung. Lah aku iki Tumenggung Ya barang. Tumenggung barang. Ah. Pripun Kanjeng? Piye para prajurit ana ing galek? Sampun. Sami siaga ing gati badha gegladi kok. Wis bar mbok gladi. Sampun. Jos. Lungguh sing prayoga ya Nggung ya. Ngestokaken dawuh. Kang Garwa. Kowe ya? Bojoku. Sapa? Dadi bojoku. Lah aku dadi bojo barang. Ah, kowe piye kok bojoku rene? Oh, lah iki. Ah, jar bojoku. Kang Garwa. Pripun? Apa awakmu wis olah-olah? Kula sampun masak jangan asine mboten kanten. Ora engko sih. Lah iki dadi bojone bupati kok cangkemmu perot. Lah wong wedok dak yo ngene iku nek wong wedok kewat. Lah iki gelem mbok dadekno sembarang nek kok iso mbok amungi ae. Masak sing enak, masak rica-rica engko bengi ape tak nggo jagung karo kanca kacaku, nggih. Nggih kagem surungan nggih sae kok. Kok surungane ku apa? Lah rica-rica. Patih. Sapa? Patih. Garwaku Nggih. patihe tulung gawekno kopi ya, Bro. Gagi kok iso. Patih tulung gawekno kopi. Oi, gawekno kopi. Nggih sendika. Tumenggung. Pripun kan? Tumenggung tulung gawekno kopi sisae teh, wong gak seneng kopi. Garwaku rene kok iso. Aku sesuk anyang-anyangen lho iki. Gini. Lah iku ape bongko apa piye le? Lah Lah wong sitok bontang-anting ngalor idul. Ya aja nesu kok esoknya lungguh kene dadi brata. Kok ora nesu iku piye? Kang putra Raden Subrata. Ana bupatine neh ana Ora iku wong loro tok. Renggosan lah. Ngono kok nesu lah kok iso. Nggih. Sira ndak timbali mara rene iki ana wigati kang perlu tak babarke. Wonten wigatos punapa Kanjeng Rama? Ana ing galek iki akeh begal sing wis do kecekel. Sing nyekel ya ora ana liya Waruk Gunaseca. Nggih. Wonge duwe anak ayu rupane kang aran Suminten. Mula kowe gelem tak dhawuhna karo Suminten. Pripun Kanjeng Rama? Kowe bakal tak dhawuhna karo Suminten ya, Le. Kula mboten purun kula sampun gadah judhu piyambak. Kowe ndek bojo dhewe. Lah niki napa Kanjeng? Lah. Iku anake sapa kok iso? Anake wong bocah dapur nganggur. Lah ya wong riwa-riwi ae kok iso. Kowe kudu gelem. Mboten Kanjeng, kula sampun gadah. Loh, setan kowe tur. Kula mboten setan. Kowe cilik tak gedheke goblok tak pinter ki ya gene kewane ora tuwek. Aduh, ababe. Muncrat sedanten. Ora, mosok tuwa bupati kok muncrat. Ana bupati ngomong idune muncrat kabeh. Gelem ya. Mboten Kanjeng. Iki Rama iki bupati kali Mboten purun Rama. kok badal karo tuwa. Mboten Rama. Kayak bantah karo wong tuwa. Anak kok dadi kurang ajar sing Kula sampun gadah calon garwa. Oh, kowe gelem apa ora? Mboten Kanjeng. Kowe gelem apa ora? Kowe kudu gelem. Mboten. Ayo, Rene. Aduh, Ora lah. kok mbok buang ngatur. Ape bongko piye le? Kowe bongko piye, Le? Lah wong mbok dadekno bambangan iku wis hot. Piye Lah ketoprak? wong mbok kepruki nganggur iki maksudem piye? Lah ceritane dak ya ngono, bloto diajar. Lah ceritane wis mbok ubat-ubetno isih mbok ajar neh. Lah piye? Aku wae sing dadi bupati. Lho, kowe dadi bambangan. Lho lemah aku. Lho dadi bambangan kok mau gobloke ngene. Sekali tel geblak bongko. Putraku Ger. Rene tak timbali putraku sing bagus-bagus dhewe. Putra putraku Ger. Wes. Lah ketoprak ape omong mbok kepraki terus lah. Lek ku ngomong iki lho sok kapan.
tuk-tuk. Ketoprak kok kakean rotuk. Gak to. Malah diamuk jas kowe engko malah. Ora kok ah. Yo kok so. Ketoprak lho kapan lho oleh bales iku. Wis di Sik bupati kok bangkone gocek ku tumpuk tambah kowe kok. Putraku cah bagus. Kule kang ngadhawuh Rama. Kang Rama bakal njodokke awakmu karo putrane Warok. Awakmu gelem yo, Le? Kula badhe panjenengan jodohke kalih putranipun Warok. Nggih, Kula purun Rama. Kula purun. Ger. Tak baleni pisan kas. Coba panjenengan nambali sepindah. Sampeyan tak jodohke gelem yo, Le, cah bagus putra. Kalih sinten? Kalih putrane Warok yo kuwi Suminten. Kula purun, Mak. Kula purun. Ger. Kula dereng gadah gerut tiange ayu ta, Mak? Ya ayu, Ger. Lah nggih kula nggih purun tiange ayu kok. Ngene lho, Ger. Pripun? Sampeyan tak jodohno karo Bu Sarijah gelem gak? Kula purun, Rama, purun. Bu Sarijah lho. Purun. Kula niku nriman kula ngabekti kalih tiyang sepuh kula kok. Ngono. Nggih. Sampeyan tak jodohno karo wong edan sing ning tengah pasar gelem ora? Mboten napa-napa amal jariah kula purun. Goblok kowe iki. Goblok. Apik bongko. Wis ora usah ketoprak-ketoprakan wae. Kok manes ora? Lho ngene iku ceritane kowe dak yo gelem mandol, dol. Lah ceritane gelem wong Suminten niku ayu kok emoh goblok Ceritane iki mah aja gelem. Lah aku kudu kok. Hah? Ayu kudu gelem kok. Lho Pak, bocah iki kok tipene gragas saiki. Lho kene kok tempene gragas piye lah. Lho ketoprak mangsi aja Ora usah ketoprak-ketoprakan lah. Malah remuk. panjenengane kadung tak jupuk. Ate mbok jipok tek ora. Iki banget Pak Ami lho. Gene. Lem tak enteni ngono nyane kok ora ana belas. Ora ana bojone lairan kok nenek. Wis izin pirang-pirang dina. Lah ayo bojone lairan mbok mangkat ae Wis digawekno adik ya jebule. Adikku Iki bakal ngaturke gunging panuwun iki sugeng rawuh. Iki awake dhewe karo aku ngenteni Pak Am banget. sugatane ora umum. Apa? Gedang tirik-tirik perang-perang tundun niku. Padahal arek mek dhewe ning kono ya ana wit gedhange. Lah iya. Lah iya. Wong ndak ning ndi ya? Mbah aku dhewe ya ora roh. Tak kandhani le. Gajah sapa iki? Suara sapa? Ana suarane gak nemu jute. Kowe kok iso teko-teko malah get-geti wong. Lah kok ora get-geti aku dhewe bingung. Karane Aku mau ame ngetoprak sijane ora sida tekan kene. lah kok ora sedhet kok kono iku? Aku mau rak medun ning gone numpak motor, medun ning gone pasar Sumber. Delalah ketemu karo koncoku. Kene bola kono jebule. Wong wedok gendong anake. Heeh. Lah delalah anake rewel e. Piye, Pak? Tak kandhani yu wong anak rewel mbok dimiki utawa disusoni. Lah terus jawabane. Wong anake iso nangis. Wangis. Heeh. Ndang susoni ae bareng ngono mek ditokno bocah disusoni gak gelem. Adek ngono. Ora gelem bocah meso nangis. Baru ngomongnya ya sithik nek penak. Piye? Kowe nek ora gelem mimik, titeni ora takeno nek gombloh mimike. Lalemu. Oh aku semeneng ah. Benek perkara ngono. Delalah anake Heeh. turu gak sida dimimiki. Tak enteni ah. Perkara. Sebuntene apane? Lah iku mang ame dikekno aku. Tak enteni nganti suwi. Iku perkara aku kok malah ora ngono. Perkara eling. Mbak, bareng ngono terus tak takokno karo sing duwe. Piye? Mbak, sida mimik ta ora anake sampeyan? Ora gelem kok Mas. Dari ame mbokekno aku kok gak mbokekno aku. Kowe ya isih ngenteni. Aku isih tak enteni. Iku sing ra tata ya kowe. Lah kok ora toto Lah piye? anake mik ora masalah cicit ngono. Lah kowe sing mik apa langsung kempir apa piye kok iso. Lho rumah sama aku iki diesel apa piye? Langsung kempot ra iso. Iki ngene wae. Piye? Ayo iki wis wayahe surup surya. Iki awake dhewe paring panglipur kagem tamu undangan ingkang sampun rawuh. Masuk. Iki ning daleme Bapak sapa? Bapak Jui. Iki dalam rangka mantenan Mantenan. di Pasugata kagem ibu-ibu lan dulur-dulur utawa tamu undangan. Kira-kira mbok wenehi lelagon apa? Kasunyatan dhisik ayo. Kasunyatan ki mang ya ana pamundutan padha ae kasunyatan. Kapung enek kok. Heeh. Ayo kasunyatan yuk. Iki lewat streaming apa lewat Streaming Heeh. Saka Kasunyatan, ayo. Agung Monggo. Budaya Mas. saka dulur lanang. Aduh-aduh saka Jepara. Saka Jepara. Iku kok Kudus. Kudus. Iya.
Bapak Kuat Marcodet. Iki slogane ya istimewa. Bapak Kuat Marcodet ora kuat ora jedet. Lah nek kowe slogan apa? Mas Deni. Slogan apa? Mbok karek kowe sing gawekno. Saking kanca-kanca dulur-dulur Al-Rabi'ah. Ayo diaturi kasunyatan. Semoga Kasunyatan. Spesial buat tamu undangan yang berbahagia dan juga buat Mas mantan Mbak mantannya. sepisan kas setunggal tembang apa? Ya wonten pamundutan apa masih di irama campur sari napa dangdutan coba
Sing nyanyi mang sapa ben sing ngisor? Niki sing teng ajeng tasih campur sari napa dangdutan? Puspitanala. Puspitanala. Oke, sing nyanyi sinten niki? Ayo. Mriki. Baik. Puspitanala. Nyanyi ku 150 bae lho, Bae. Sapa? Bae nyanyi biasanya nyanyi ku 150. Aja gatekno mandal. Kene mbok gatekno mandal ndang kere tenan asli. Aku sing ngajak dhek kok. Lah iya kowe sing ngejak kere ndekne. Ha iya. Berarti ku nak teru-teru guys. Amangka Puspitanala nareng Mas Bye. Bye. Oke. Bye bye. Ditoleh ting jutaan selamat sore.
terima kasih, matur nuwun kagem Mas Bayu. Apa? Alah yo. Serapopo. Salai. Nuwun sewu. Pripun nggih. Lah pekawis napa jenengan pikir sedih? Lho, lah kok ngoten? Sedih? Loh. Lah terus kok saged dipun pecat niku? Aduh, mriki kok. Ngono ya ora ngomong. Ucuk-ucuk moro, ambek demit-demit lah. Nggih, monggo. Aku iki mau golek kepengin ngabarke Rikala Semana iki lah tak kongko. Nggih, tekon. Arep njaluk tak. Lah menika. Piye le? Tak damelke kopi riyen nggih. Ya.